Dong. Hei, Waduh. Kemana kene meneng ae kon. aku itu iya mi. Lo gak ajak kon. Oleh mulia. Oh, wis ora dong. Kono nyedek. Ya kene dong lapo. Oleh gak kon, Mang? Oleh meloro. Walah, ngene iki ya. Yo ojo nyedek pokoke. Ibu ngene dong, gone dong gak penak ngene ya Ya opo. mending oleh lah iku mah katanya oleh ben reso. Lho aku mah yo lali gak kok senar pisan iki opo iki? Kayak ke biro lho bos. Dah wis. Tak anteni kene dong. Langsung mbok neni. Wis maju sik kon. Lah wis bano kene dudung kene gak mancing-mancingan. Atase selalu utangan ae kok gopo. Penting ae yo nyekel dhuwit ngene iki gampang. Andi. Kono bol kopi ta opo dulu apa mancing. Heh. Lah. Ayo. Iya. Sakmene ambane. Bukae pancingnya ulah. Nolak nanti ya iki. Waduh. Mana nek kono tidak paranan sih. Habis tuku cacing iki. Aduh. Mbah. Apa nak? Saban mboten kepanggih tiang mancing nang mriki kita. Ya iku nah. Aku iko ya. Nggih. Sasarno arek terlalu ngono. Oh. Tadi mau disapi tapi iki. Lho, salah. Lho situ. Kok mbak sing iso ngilangi kok sih kok ya. But. But. Ini lah, but. Ini tak ada nih. Iya. Baik ku uang apa? Hah? Uang apa buat anu ku? Apa? Betul nanti. Itu setan. Ya wong sih. Iso ngilang ke situ. Ngilang mari wingi ku. Iya ta? Iya. Aduh gitu ngoyo. Baik sampean. Ngoyo tilu. Lho kok gak anak lho. Lho ya apa? Lho, sik. Lah niku lho. Pas saiki ya apa iki? Kayak kok baik lho. Ayo. Ya apa kon ngono iku? Iso gak ono Mau apa duduk mang ayo kon? Ya Allah. Anu ya kandhane gak percaya kon niku. Allah, kul wawa. Allah, Kul wawa. Allah Akbar. Ya Allah.